Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung isuk-isuk ketekan tamu ya tanggane dhewe meneh. Iki sida bodho, sida lebaran. Wis ora kanthi dinane iki isuk buka pertama dilarisi tanggane. Lah Mbak Nunung arep tekon-tekon. Sinok iki jenenge sapa? Rigi Purwaningsih. Undangane Rini. Nggih. Nah, iki Sinok Rini. Kondi nok? Monggabus, Desa Sudirjo. Nah, adoh. Iya, aduh, Pirang jam? sejam. Sejam. Tapi cuwepete sapore wisuk lho, lagi buka. Wonge urung adus malah wis pembeli ngarep. Tapi ya jenenge rezeki wis alhamdulillah tok. Nang, ditukakno mobil seneng ora? Jenengmu sapa? Apa? Vano. Vano. Wah. Engko jalan-jalan ya karo Mbah, karo adik. Lah uripmu nang kene apa nek ndi? Uripe ning Kalimantan. Di Kalimantan iki. Tapi tuku mobil saka kene saka ndi? Saka YouTube. Suwi nang delok. Lumayan. Oh, kanca-kanca Kalimantan, Sulawesi, ayo Sumatera di kabare ndang rene lho iki pumpung urung bodho ndang satset. Monggo diingi ana sing pengen disenggol, demak-demak ayo. Urung ana sing rene lho ya, ndang rene. Ben iso review karo Mbak Nunung ki mobile apik-apik, Plateka taune anyar-anyar. Mobile super-super. Nah, kita kok karo Sinok nah. Tekan kira seneng ora? Alhamdulillah seneng. Jumlah ya. Nggih. Lagi iki lho, tak review, tak pengen mulai muni nggih lagi Sinok Rini, ben bojone ben mulai dhewe. Kabeh-kabeh iki nakalan. Sing lanang rak gelem review sing wedok. Sinok nek pelayanane Mbak Nunung ki. Ramah. Oke omonge. Terus lho, nyaman ora ana nek kene? Nyaman. Alhamdulillah tak dongakno nek muga-muga berkah ya nek ya Amin. rezekine akeh. Ben iso tuku meneh. Amin. Iki aja didol ning kok tukune Pajero disiapi Mbak Amin. Nunung. Kowe iso nyupir ra? Gak iso. Ayo ora iso kabeh tuku Pajero iki piye, Mas? Disinaoni. Ah, disinaoni. Jenengmu mau Vano, adikmu sapa? Farah. Jenenge kok mbok Farah. Lah sesuk nek lair neh Ferry. Kayak kepengen dadi pira? Loro Mas, sesuk gek reneh Mas. Lah nek bapakmu iki jenenge sinten, Mas? Sopan. Pak Supar. Pak Supar iki anak karo mantumu, putumu wis tekan kene. Selamat wis ra ana apa-apa iki kari mulai wis muga berkah ya Pak jenengan sehat terus. Pokoknya rezekine tambah lancar. Aja lali Pak nek bodho nek ana wektu monggo mampir dolan-dolan kok. Nggih. Nggih apa sesuk ya ora rene. Wis ora apa tapi aja jenenge bodho iku sing bu anak. Kene pirang dino? Sak wulan ning Jawa. Seduluk balik ora neh. Lah kok baline rene yo go ngerti. Yo nek aper yo. Iki anu sekolahe ning kono. Ning kono. Sekolahe ning Kalimantan. Nggih. Enak nek Jawa apa enak nek Kalimantan? Waduh, malah nek kono usum apa? Sing coba. Apa? Doyan? Cah cilik iki pakanane duren enak nek Kalimantan ora enak nek Jawa jebule. Padahal ning kene penak lho. Kono kancane beruh apa sithik? Berah. Iki akeh omonge dadi gak isin jenenge Sinang Vano. Nah iki ngono sik. Iki kepengen mulai apa ndi? Mulai. Masuk Bali. Ayo kanca-kanca sing butuh mobil yang tekan ning showroom Pilot Jaya Motor Tebelek bisa, ketane bisa. Bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Nek Sinok Rini aja takoki cash keras ra gowo dhuwit angger dijoli angka. Ngono bakule wis guyu. Ora mau ditau. Pas. Nek ora bodho piye? Jare diapusi Sinok. Dite jaki, cuma anci sing transfere dipas, wong anci bayare semono. Wis ngono wae. Kanca-kanca sing durung ndang merapat, sing wis ya matur suwun. Mantep. Nah, ini Sinok Rini sekeluarga mau pulang. Kita doakan selamat sampai tujuan. Wis lancar rezekine, apa wae sing dikarepno dijabahi karo sing ngene urip ya, Nok. Sing penting awake sehat. Pandungane, Nok. Nggih.
Mudah-mudahan Pahala Jaya Montor semakin sukses, semakin jaya, Amin, amin. semakin banyak peminatnya. Amin. Iki lho jenenge cah cilik duweke brah. Wis matur suwun sanget. Hati tekan omah ya, Nak ya. Iki bojone piye iki? Iya kok. Ya, makasih ya, Mbak ya. Mas. Salim dulu, Kak. Kakak. Oh, wis bali. Lho kowe urung salim karo aku. Mas Vano iki ganteng. Ora isinan. Istimewa. Iya ya. Nah, terjual Grand New Avanza G mabur tanggane neh. Gabus super istimewa. Full pokoknya. Penuh senyum. Hati-hati ya sayang. Oh, ya. Wisuk-wisuk mepet lebaran dipayoni tanggane neh. Omahmu ndi, Nak? Gabus oh ya, mabur tanggane neh putih skincarean. Ayo jauh wakih ndang perene oh, stoke mbok nunu wakih do teko. Iki sinok. Hati-hati ya, Nak. Ya, matur suwun. Aku salam. Ya, wes. Istimewa. Beli cerdas langsung bayar mulai. Iki sing lagi teko Roxy Matic. Platek putih skincarean. Agia yono Expander Ultimate Avanza Yaris sangat-sangat lagi teko yono. Waki hesah mogo ndang do milih. Rak popo mepet-mepet lah sing penting sido bodo. Matur suwun.